Gusti Allah kok disebut lanang. Mung gara-gara surat Al-Ikhlas disebut Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, huwa utawi Allah iku ahad, huwa domir mudzakkar. Akhirnya ono sing nyebut nek Allah kuwi lanang, ora wedok. Ora ngono pemahamane. Iki permasalahan klasik sing wis dibahas karo para ulama wis biyen lah. Saiki ono sing takok, ngene iki ono sing takok. Iki lho takonane iki lho, iki lho takonane ngene iki. Ya tak jawab ya. Amarga iki yo sesuatu sing klasik tapi akeh wong sing ora ngerti. Tanya berulang-ulang. Serius? Sebungkus kopi Lasem bisa ditukar dengan 200-an kitab makna pesantren dan makna pegon Jawa? Sangat bisa lah. Kalau kamu beli kitabnya, kamu bisa habis puluhan juta. Tapi di sini maharnya setara sebungkus kopi Lasem. Bagaimana caranya? Klik aja link bio ketua kita, Abdullah Badri. Klik buy now, beres sudah. Seterusnya bisa kamu miliki. Ono sing takon ngene berarti niat ngaji. Mbok nek ngetes ya ora ngerti ya. Nek cara sorof, domir iku ora menentukan jenis kelamin, tapi hanya merujuk kepada sesuatu untuk membedakan dengan sesuatu yang lain. Misalnya contoh, apa jenis kelamine matahari? Apa jenis kelamine bulan? Kan ono jenis kelamin. Tapi ning bahasa Arab ngono iku dibedakno. Tola'at asyamsu, muncul srengenge. Tapi nganggo tola'at muannas, ono tak celeret. Tapi nek al-badru bulan kuwi tola'a ora tola'at. Tola'a al-badru, tola'a al-badru alaina. Bulan purnama, tola'a al-badru. Kata al-qamar ya padha wae. Tola'a al-qamar, ora tola'at al-qamar. Iku mung hanya untuk membedakan karena apa, bahasa Arab itu bahasa paling detail. Misalnya kok Quran diturunke dalam bahasa Jawa, paling saiki iku lho wis punah. Kenapa? Karena bahasa Jawa itu tidak bisa membedakan ini loh laki-laki, ini perempuan. Jumlahnya satu, jumlahnya dua, jumlahnya tiga, jamak akeh. Kuwi ora ono perbedaane. Misalnya diturunkan dalam bahasa Inggris iku lho. Aku ora yakin nek Al-Qur'an iku sampai saiki tutup. Karena apa? Kosakata bahasa paling banyak, paling kaya adalah bahasa Arab. Jumlahnya piro? Menurut penelitian, jumlah kosakata bahasa Arab itu 12 juta. Cek bandingke karo bahasa Inggris, paling pol bahasa Inggris sak juta kosakata. Apa meneh mbok bandingke karo bahasa Indonesia? Jumlahe piro? 70.000 bahasa Indonesia kuwi. Paling mentok kuwi 150.000. Basa Jawa 40.000. Bagaimana cara untuk mengungkapkan fakta yang detail kalau bahasanya juga tidak detail? Makanya diturunkan dalam bahasa Arab. Bahasa Arab itu aturannya itu detail. Makanya aku ngomong tak ulangi nih. Huwa, hiya adalah domir yang tidak menentukan jenis kelamin. Jenis kelamin kuwi hanya berlaku untuk yang memiliki jasad, berkembang biak, tersusun dari materi. Lah, Gusti Allah iku ora tersusun dari materi kok. Laisa kamitslihi syai'un. Gusti Allah iku ora ono sing madani babar blas. Kamergo Allah kuwi ora tersusun dari materi, tidak berkembang biak dan juga tidak punya jasad, maka balik ning gone aturan nahwu. Apa kuwi? Nek ning gone Ibnu Aqil disebutake iku al aslu fil asma at-tadzkir wa innama yu'rafu ta'nis bi alama. Asal suatu nama itu mesti mudzakkar. Bila muannas pasti ada tandanya, pasti ada tambahannya. Nah, makanya muannas itu dianggap sebagai turunan dari mudzakkar. Karena apa? Ada tambahan. Tambahannya apa? Tak marbutoh, tak bunder, tak celeret, terus ditambahi yak bengkong. Cara bahasa pondok iki yak bengkong. Iki tanda-tanda muannas. Nek mudzakkar ora perlu tondo-tondo ngono kuwi. Makanya disebut muannas kuwi turunan dari mudzakkar. Ju'ila tadzkir aslan li khuluwihi minaziyadah. Mudzakkar itu dianggap asal, dianggap sumber karena apa? Bebas dari tambahan, bebas dari tanda. Ngono. Nah, ini ana isim kaya Allah misalnya, iki kan isim, nama. Iku kok ora berjenis kelamin, maka dikembalikan kepada mudzakkar. Makanya kul huwallah, ora kul iyallah. Ngono. Wis ah, wis ngene ae jawabane. Kita pakai bonus syair wis. ويعرف التأنيث بالعلامة والأصل في الأسماء هو الذكور ويعرف التأنيث بالعلامة والأصل في الأسماء.